Ajeng gelek, ajeng gelek joget lali. Dhuwur coklat biru, jauh ajeng gelek, ajeng gelek joget lali. Ajeng gelek, ajeng gelek joget mati. Jendeng kotor ya gendogo, lano eo po lano banyak menyo om ningu wejogar. Ojo metlo ningu wejogar, metlo o ning papan sing jembar. Es jagong sing jebar. Es kono. Nek ora yen jagong jajar Pak Sutar. Mas Robek. Kowe ngarepe apa kowe? Oh alah. Ki bojone nang burine apa ora? Mas Robek? Ora. Ora, bojone wis turu ya. Ini katanya istrinya sudah dikasih obat tidur ya. Yo. Jenggelek joget maning ketik kondori o gendo manu e opo manu manu burung mencoan manu mencoan ojo mencoan duit mencoan asik tampir. Ya ya. Es. Lah iya, katone mono ngakune tua. Es, anggar ora kaya kuwi ya kepengin ajeng gelek. Kerengut-kerengut. Ayo, Mas Eko. Manu e manu e cucak rapo. Yeah.
lagi bro lagi ngapa kayak di pahal bok pernah ya. Oh mau kok deset? Oh ya. Oh ya ya ya. Gue kira-kira apa gue? Masa wis tekan tekan kono ora diwenehi. Iya. Ya karo diwenehi gue Mbak Sutar daripada digegem bae dah ya gue. Ya salaman salim mau karo simbah cium tangan. Dah. Oh alah. Alah. Moga Mas Agun. Cenggele, cenggele joget manik, kening ngonari Mas Ridi, parikannya apa? Lagunya apa? Kecing miring? Oh ya. Oh ya. Oh, silakan. Sambil dipersiapkan.
terima kasih buat Bu Kadus, Pak Kadus Mengkurak, juga Ibu Kades.